Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkang kinurmatan Bapak Ibu dosen penguji uji kinerja PPG dalam jabatan kategori setunggal warsa 2023. Tepangaken kula pun Indi Larasati, mahasiswa PPG dalam jabatan kategori setunggal warsa 2023. Program Studi Basa Jawi Universitas Negeri Surabaya. Nomor induk mahasiswa kalih 00 setunggal 03 songo kalih setunggal pitu sekawan 66 083. Wonten ing dinten menika gangsal 11 Agustus 2023 badhe nindakaken uji kinerja pasinaon basa Jawi kanthi materi nembang macapat pangkur gagrag gresik cakrek Bapak Matkauli Laras Pelok Padet Barang. Kelas dosa wonten SMA Negeri Kalih Lamongan. Sugeng amirsani, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Sugeng enjing Bu Indi. Saderengipun pasinaon menika dipun wiwiti, Bu Indi nyuwun tulung ketua kelas sinak ya. Revadi nggih. Dipimpin donga rumiyin. Siap, Pak. Atur penghormatan. Saderengipun kita miwiti pasinaon ing dinten menika, monggo kita sareng-sareng maos kula. Tunggu dipun miwiti. Tunggu aku. Nggih, matur nuwun. Kira-kira dina iki wonten sing boten mlebet? Sayyidah wonten olimpiade. Oh, Sayyidah wonten olimpiade. Terus sanesipun kadosi nggih sampun mlebet dados Bu ini mboten usah nimbali setunggal-setunggal ya. Nggih, salajengipun tasih eling napa mboten pasinaon minggu kala wingi? Tasih ngenani napa? Nembang. Nah, nembang iki maksudnya sing piye? Sing tegese napa jinise napa kira-kira wingi sing kita sinaoni napa nak? Paugeran tembang macapat lan jenisipun tembang macapat. Nggih leres Raffi. Paugeran tembang macapat kalian jenisipun tembang macapat. Lah kira-kira dina iki kita badhe sinau napa ngoten? Wonten sing ngertos? Oh, seeling. Berarti tasih enget yen kala wingi Bu Indi ngendikan dina iki kita sinau Bu Indi badhe ngandharake tujuan pembelajaran utawa ancasipun pasinaon ing dinten menika, nggih. Nah, dipersani rumiyin PPT-nipun dadi tujuan pembelajaran ing dinten menika wonten 3 setunggal. Setelah mengamati PPT interaktif berisi tembang macapat, peserta didik mampu menganalisis laras dan patet tembang macapat dengan tepat. Salajengipun nomor kalih menika melalui bimbingan pendidik, peserta didik mampu menerapkan titi laras tembang pangkur dengan tepat dan benar. Nomor 3 kira-kira Cesa, diwaca Cesa nomor 3 tujuan pembelajarannya napa? Salajengipun kira-kira dina iki sampeyan kabeh wonten sing mirengaken tembang macapat? Wonten sing sampun, wonten sing buanter ya. Nggih. Kira-kira sing sampun nate mirengaken tembang apa? Pucung. Biyen wau apa rumiyin? Rumiyin. Terus SMP wonten sing diwulang nembang, wonten ingkang boten diwulang nembang. Ngoten nggih. Nggih boten napa-napa niki mangke kita sinau nembang sareng-sareng. Lah supaya mangke sampeyan ngertos oh piye sih nembange dina iki mengko coba dipersani video menika. Ngoten nggih. Seranggahanipun laras pelon padet barang.
tembang maca pangkur gagrag gresik laras pelok paket bareng. Ya, alhamdulillah. Kados pundi? Wau ningali tembangipun. Oh, tambah semangat. Alhamdulillah. Jadi saiki sampeyan diparingi Bu Indi pretest, linge sampun dibagekake Bu Indi wonten grup WA. Samenika dipirsani nggih? Nggih. Digarap nggih? Nggih. Nah, iki Bu Indi bagi LKPD. Nah, iki dibagiake Bu Indi diwaca, lajeng mangke yen wonten pitakenan takon, ya Nak ya. Nah, kira-kira saka pitakon gangsal menika wonten pitakon wonten sing kirang cetha ngenani perintahipun? Kula badhe tangun. Nggih. Niki maksude laras lan patet niku pripun kula dereng paham. Mergo sampeyan dereng mangertos, nggih. Dados kita tingali rumiyin bab-bab sing wonten sambungane kalian tembang. Nggih, mantun mirsani utawa ningali andaran saking Bu Indi, sampeyan saged nglajengaken analisisipun. Nggih. Nah, iki sing wonten sambungane kalian tembang ana sing diarani laras. Nggih, apa sing diarani laras kuwi? Coba Safa.
Wacana, Nduk. Laras banget, laras ya iku rasa tintingane swara cendak nganti swara dhuwur. Miturut Dadi laras gamelan iku yen ten nggene umum iku diarani tangga nada. Ten mriki iku jiro lu patmo 6. Dadi nama patro jiro lumo. Dadi benten pangucape ya beda, larase ya beda. Saben siji nang ro kuwi ya beda. Nanging kuwi mau gumathok. Nah, laras menika diperang dados kalih. Nomor setunggal niku wonten pelok, nomor kalih wonten slendro. Slendro kuwi apa bedane slendro kalian pelok? Yen slendro kuwi kaperang dados 3. Nah, iku mangkane diarani pathet. Mangke slendro pathet apa? 6. Slendro pathet apa? 9. Dadi diperang dados 3 wonten 6, 9, manyura. Yen pelok nggih ngoten, wonten pathet 5, pelok pathet 5, pathet 6, pathet barang. Nek 7 iku khusus, mangke yen wonten niku. Nggih? Ngertos nggih nggih? Dadi ngertos bedane laras kalian pathet nggih? Salajengipun, nah iki mangke sampeyan wonten ing sinau nembang niku nggih wonten istilah utawa tetembungan sing diarani titilaras. Titilaras kuwi apa? Titilaras iku ning gone diatonis diarani partitur. Upamane Indonesia Raya. Ketukane piro, nadae pinten, terus notasine do re mi fa sol do. Upamane ngoten nggih. Nah, ten ngene cakepan menika yen basa Jawa menika diarani cakepan. Cakepan menika arane apa sih? Syair. Upamane yen Indonesia. Nah, ten mriki upamane Bapak Pucung, ngoten kan? Kalau wingi kan sampean terus kenale tembang Pucung. Ya wis pundi nyontone Bapak. Bapak Pucung iku sing diarani cakepan utawa Nah, mangke nalika nembang sampean kudu gatekake bab-bab apa wae. Nah, iki sing wonten sambungane kalian penilaian. Nah, ten mriki wonten sing diarani pleng. Dadi apa sing diomongke, apa sing diucapne kuwi padha karo titilarase. Nah, salajengipun sing nomor kalih napa, Nduk? Greng. Sing diarani greng ya iku dadi wonten sambungane kalian warna swara. Ngang iku napa sih? Harmoni pasugatanipun salaras kalian lagunipun. Maksudnya kados pundi? Dadi sampean kudu ngerti wonten jedhae utawa wonten mandeke. Aja nalika mandek iku diteruske wae. Ngoten nggih. Dadi ana nggone ambekan, aja sampai mingkar-mingkur. Nah, iku kan jenenge keselak. Nah, dadi yen mirengaken menika kirang sekeco ngoten. Terus kala-kala tetembungan sing diandharake iku kurang cetha wonten ing pamirsa sing midhangetaken menika, ngoten ya. Dadi akhire maknane uga wah, ngoten nggih, utawa berubah ya. Nah, saka andharane Bu Indi wau ngenani tembang macapat, kira-kira sampun saged mangsuli lembar wau sing dipun utus Bu Indi analisis? Insya Allah. Mangke yen sampun langsung dikempalaken sing lembar kalih, sing lembar setunggal di asta mawon. Jadi saat menika langsung kita persani iki proses kita latihan sareng-sareng. Nah, kados pundi? Iki mangke sing ten mriki wonten swara kakung sing ekstrim mangke tumut Bu Indi nggih. Digatekne terus mangke sing kakung kan ekstrim. Sareng-sareng. Lagi suara estrine sampeyan mirengaken Bu Indi. Lurapinam nampiro lumo nampiro. Nah, saiki bareng-bareng. Setunggal, kalih, 3.
nempi nggih, jos suarane mantep. Salajengipun, nah iki langsung iki karo disimak notasi titik laras yang dibagiake Bu Ini wau ya. Dadi nyimak PowerPoint nggih nyimak iki. Samenika langsung ten mriki wonten tuladhane. Saged. Sing swara kakung kados pundi? Cobi. Saged nggih, saiki dicoba. Setunggal, kalih, tiga. Ro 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 lu pi saya sangat nggih langsung cakepane nggih cakepane dicontohake Bu Ini langsung mawon mingkar mingkor ing ang kara setunggal kalih tiga mingkar mingkor ing ang kara sing estri mawon, ayo coba. Setunggal kalih tiga. Mingkar mingkor ing angkara. Breset sithik mboten napa-napa, mangke sesine lancar ya nak ya. Saiki sing kakung, setunggal kalih tiga. Mingkar mingkor ing Lanangnya luwih sithik tapi suarane mboten wonten sing breset. Alhamdulillah, pinter-pinter. Nggih, dilajengaken. Gotro kalih nggih. Nah, gotro kalih nika sing inggil. Kados pundi larasipun disimak. Nah, konsentrasi disimak. Dadi wong nembang kuwi mboten angsal guyon, kudu konsentrasi, kudu nggatekno. Salah. Kedap nggih. Saged? Insya Allah. Ngeten ya. Kok mboten saged? Langsung nggih. Ro nem. Ngoten nggih? Setunggal kalih tiga bareng-bareng. Ro nem piro nem pun wonten sing angel larase sing pundi? Sing mburi mau rada mbleot ya. Dadi ro nem piro lu nem piro lur lu pinem ro nem piro lu nem piro lu pinem sing mburi wonten tiga apa laras tiga nada di sak tembung wonten tiga nada utawa larase diisi telu ngoten nggih nak nggih. Nah kados pundi nembangake cakepanipun ayo hakarono ngoten nggih setunggal kalih tiga hakarono
sareng-sareng dereng kepireng Bu Indi wonten sing sil. Saiki sing lanang dhisik, sing kakung gantian. Mau kan sing estri dhisik, saiki sing lanang, sing kakung yo. Akarono setunggal kalih tiga. Akarono karenan mati siwi. Tepuk tangan kang. Alhamdulillah suaranya penak-penak ya nak ya. Saiki sing estri. Akarono mergo padha karo Bini dikira Bini ya luwih gampang ya nyocokno swara wedok ya nak ya. Dadi akarono ciro lu. Akarono karenan mati siwi. Mboten kalah suarane. Saiki langsung gotro 3. Sinawung dikatekno. Ki mau kok rada angel. Cekap napa dibaleni malih? Diambali malih. Sakmenika langsung cakepanipun. Upamane yen iki nampiro berarti cakepane sinawung. Ngoten nggih. Setunggal kalih tiga. Sinawung Sinawung resmining kidung. Ayo diambali malih. Sinawung resmining kidung. Nggih. Coba saiki Bini ngutus maju. Akbar kalian Udin maju le. Yo. Ro lu pinem piro. Ro nem piro lu pinem piro lu pinem. Nem piro lupat luro. Ro lu pinem nem. Piro lu nem piro lu ro rama nem ro pinem lu ro pinem nem piro lu ro pinem. Mingkar ing angkara akarono karenan mati siwi. Sinawung resmining kidung. Sinukarto Mritritarto pakartining ilmu luhung. Pinter banget. Sakmenika gantosan sing estri sinten sing makili? Oh, Sesa. Ayo Sesa maju. Nduk. Ro lu pinem piro. Ro nem piro lu nem piro lu pinem. Nem piro lupat luro. Ro lu pinem nem. Piro lu nem piro ro lu
Bentar Bu. Mingkar mingkur ing angkara akarono karanan marti siwi sinawung resmining kitung sinupa sinukarto mreh kretarto pakartining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming ati. Alhamdulillah sampun nggih. Wis suarane enak banget. Kegiatan ing dinten menika utawa pasinaon ing dinten menika sinten sing saged mangringi dudutan pasinaon ing dinten menika? Nggih, ayo. Sinten? Nggih, Akila. Ayo coba Akila. Niku, laras niku titingane swara gagane dhuwur. Heeh. Laras niku wonten kalih laras elok lan laras dhuwur. Nggih. Menawi badhe nimbang niku, Nggih. badhaken teng 6 gram. Peleng mau isine apa? Teng niku cengkok kalih Laras, laras. cakepan, pocapan, terus wonten antarane wonten cengkok. Wow. Nggih, pun laras pinter. Dados Bu Indi kersane mangertos sampeyan niki wis mangerteni pasinaon dinten menika napa mboten, wis mangerti materi ing dinten menika napa mboten. Bu Indi badhe maringi kuis ya. Dadi kabeh kudu nggarap kuis menika. Pun langsung diwiti Bu Indi. Sing liyane nyusul mangkel langsung mlebu ya. Kita tingali sapa sing nomor 1? Ayo dia sing nomor tunggal. Sajeng sing nomor kalih sinten iki? Wonten Akila nomor 3 Intan sanesipun mangke dipersani ki Mbak ya bijine dhewe-dhewe. Nggih. Nggih ngeten iki wau Bapak pengetahuan sampun dibiji Bu Indi. Nah, salajengipun wonten kalih wau kan nilai keterampilan. Dadi evaluasi keterampilan menika dipendet Bu Indi saking video. Video napa dados sampean mau kan wis latihan utawa sampun latihan nembang sareng-sareng. Lah tembangipun mangke di video. Nggih, di video lajeng dikirim ten Bu Indi awujud drive. Linknya kan wis dibagi Bu Indi ten gene WA. Dados mangke videone dikirim ten drive. Nah, saking video menika mangke dipilih Bu Indi sing paling sae utawa sing paling apik sapa ya, mengko di-upload ning YouTube karo Bu Indi. Dadi ten channel Bu Indi mangke sing sae-sae mangke ditampilaken. Nah, kanggo minggu ngajeng sampeyan maringi apresiasi video-video ingkang sampun diupload Bu Indi wau. Ngoten nggih, jelas? Kanggo mungkasi pasinaon dinten menika Bu Indi nyuwun tulung ketua kelas Valdi Malih dipimpin donga kanca-kancane ya. Kanggo nutup. Nggih, matur nuwun. Alhamdulillah sedaya sampun kalampahan. Mangan kupat. Duduhe santen. Pilih Bu Indi wonten lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.